ning saya kuat ora wutah ning tetep wutuh niku wong sedako. Apa melih dalu punika tasakuran Mbak Yati rondo iso umroh. Aku nek roh rondo ngene iki kelingan puji-pujian ning kok masjid kae. Ana tangis kelayung-layung, tangise rondo atine bingung. Nangis saben bengi turu ijen ra ono sing ngancani. Ditumpak iya rangarang. Alhamdulillah barokah. Muga-muga mboten namung umroh tok bisa munggah haji Allahumma. Amin. Kabeh sing rawuh bisa munggah haji Allahumma. Amin. Kula nggih dereng umroh nggih dereng haji. Iman. Tombe nek pomo aku munggah haji ne sebutanku haji sokeh. Mergo saka ngane wong akeh. Enek tanggoku ki adol sawah jenenge Haji Wahyu. Mergo sawahe payu. Pegawai negeri sipil PNS Haji Abidin asal biaya dinas tonggoku biyen kerjane bengi ning bong Cina dadi banci banci sadar munggah haji akhirnya dadi Haji Mutmainah mergo ngemut barang ranggenah. Masuk Maino. Tapi balu punika luar biasa. Tasakuran wong sing gelem gedheke rasa syukur bakal ditambah nikmate. Wong sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Panjenengane kang rawuh menika termasuk wong sing gelem bersyukur. Amin Allahumma. Luar biasa lho niki. Niki ora mung syukuran. Bengi niki hajati mboten namung syukuran, tapi memperingati hari lahirnya wit jeruk niku. Luar biasa Mbak Yati, pokoknya dalu punika luar biasa. Fenomena yang sekarang ada, kula wau nek sonten diceritani kali Abah Ali kali Mbah Jambrong. Zaman saat niki media sosial niku luar biasa. HP niku saiki jan pokoknya. Akeh sakniki ulama-ulama sing sinaune ning gone Ustaz Gobil. Yo karek katek saiki kok Google. Ustaze Ustaz Google. Ora ngaji ning gone kiai, ora sinau ning gone ulama, ora meguru ning gone pondok pesantren, tapi sing disinaoni media sosial, sing disinaoni Google. Mulane sakniki IT IT aku wong Indonesia gak iso bahasa Inggris. Inggris ku isone trimo yes. Kaya ibu-ibu nang kok jeding ya pas pipis sama yes. Abi nek gune iki men awak iki gak patek ana sing nemu lho suarane kaya ngigar keramik nang jeding tak rungokne suarane cie. IT sakniki jan luar biasa. Ora tahu mondok, ora tahu ngaji ning gone kiai, ora tahu meguru ning gone ulama, tapi wis ngaku dadi ustaz, wis ngaku dadi gus, wis ngaku dadi ulama. Fenomena sakniki ngoten. Melanipun sampean nek duwe putra, duwe anak, hati-hati dalam menggunakan teknologi. Apa meneh wong wedok-wedok. Wong wedok-wedok iki krungu swara adan, etok-etok gak krungu. Krungu swara adan magrib, krungu swara adan isa, etok-etok gak krungu. Tapi nek HP-ne muni, tuli-tuli-tuli-tuli. Sapa ya ke SMS kae? Gage ae mesti cepet krungu. Niku biasane ngoten. Krungu swara adan wis ora etok-etok ora krungu. Bareng HP-ne muni ae. Ya kiai. Terus sakniki benten biyen ulama-ulama sepuh kiai-kiai biyen
niku ngalor ngidul sing digawa tasbih. Gue wiridan, gue dikir tasbih. Tapi nek ulama saiki, kiai sakniki ngalor ngidul sing digawa HP. Nggih napa nggih? Jeneng kok ya aku Gus Ali ya HP. Ora tau nggawa tasbih. Iman dan takwa kudu bisa menjadi benteng supaya ilmu pengetahuan dan teknologi kalah karo iman dan takwa. Cocok apa cocok? Setuju ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku aja gelem diarani kewan sing diaturke kalih Abah Hanifah. Aja gelem diarani cebong, aja gelem diarani kampret. Awake dhewe niki manungsa. Manungsa niku iman dumunung marang Kang Maha Kawasa. Aja dadi menungsa, menus-menus kakean dosa. Manungsa iman dumunung marang Kang Maha Kawasa. Wong kudu apik karo lingkungan, karo masyarakat, karo tangga teparo kudu apik. Nek unen-unene wong Jawa mbiyen luwih becik pager mangkok tinimbang pager tim. Nah, kudu rukun karo tangga teparo. Karono khairunas anfa'uhum linas saapik-apike menungso sing diguna kanggo sa somo. Gitu ya. Terus nuwun. Saapik-apike menungso sing diguna kanggo sa somo luweh becik pager mangkok tinimbang pager timbok. Rukun karo tangga teparo. Rukun. Sampeyan nggih rukun Bu nggih? Rukun kare tangga teparo. Saiki aja neh kok karo tangga teparo karo dulur niku lho sok-soke ora rukun. Perkara wates, perkara bagian lemah ngono karo dulur iso tukaran. Mriki enten ngoten niku. Perkara lemah dulur dadi gak akur, tangga dadi congkrah enten mriki. Wong nggih teko. Dadi omong kuwi kok ngacung tak fotone. Mesti apik wong iki bathuke mesti gila. Ayo kowe. Ale iki amang njawi. Oh aku. Perkara warisan naon iso. Kula kalih marotua ya tau. Bojo kula entuk warisan kanggo ne marotua. Ben watese ben jelas tengah kula tanduri wit gedhang. Gedhang tak tandur. Delalah gedhang niku kula perjanjian karo marotua. Niku gedang niku lek suluhe madhep ngalor niku dadi hakku. Tapi lek suluhe madhep ngidul dadi hake marotuwa. Jelalah kersane ngalah gedang suluh madhep ngalor berarti niku hak kula. Lah kok kula gak ngerti bengi-bengi jam 8 marotuwa niku tumuk-tumuk. Gedang sing nyuluh madhep ngalor karo marotuwa lah kok diongkek ngidul. Tak ngerti ya, oh ngono baik kelakuannya marotuwa. Langsung kula nggih ora serantan jam 10:30 kula mara karo bojo kula gedang kula engkek ngalor. Marotuwa ya nginceng jam 12:30 marotuwa karo lanang wedok ya mara gedang diongkek ngidul. Dadi sewengi kula karo marotuwa gak turu perkara ongkek-ongkekan gedang. Ya alhamdulillah dikantuk pengesu penjenengan saiki gedang apa ki gedange ya basah. Tapi kula mboten niki namung guyon. Kula kalih kula niki kan seniman. Kula niki dagelan. Tapi dagelan sing gandul sarunge kiai, gandul sarunge alim ulama, insyaallah golek selamat sareng-sareng penjenengan. Amin Allahumma. Yakin sing penting. Sing penting napa? Sing penting antar to mabuk dengan orang yakin sing penting sopere Abah Hali kernete Mbah Jambrong sampean kula penumpang aku kondektur ya tak sopere pun pengalaman kernete pengalaman lho penak awak ini penumpang karek deglek ini AC dan enak melebus warga bareng-bareng amin Allahumma. Rukun sampean karo Pak Bu E. Kula seniman karo bojoku atau padu. Kula dagelan. Bojoku iki penyanyi campursari. Suarane apik. Ora kaya kowe suaramu banter nek nemeni sing lanang tok. Wong lanang-lanang awake nganti kuru iki bojone cerewet-cerewet.
ora kok berlemu blak-blek disentaki ya. Ora tau padu wong kula dagelan, bojo kula penyanyi campur sari. Moro tuwa kula lanang pemain ketoprak, moro tuwa wedok sinden rawitan. Gak tau padu. Kula mulih kok tanggapan iki bojo kula mesti nyanyi. Mas Yudo yang menawan. Oh manis senyumanmu saat-saat berkenalan, aku selalu ya ingat lambimu. Bujur lo aku langsung ngedak terus nyanyi 5 menit lagi ngek ngek 5 menit lagi ngek ngek lah kok mertua wedok karo nyapu yo nyanyi ketuk asale saka tela. Mek wis matuk ndang kono dikapakno. Lah kok mertua lanang ngawri karo bumbet-bumbet iya kono le ndang diterusne wong aku wis bar karo mbokmu. Kok sinengan ora mungkin padu ora kaya sampeyan sithik-sithik nesu sithik-sithik padu cepet tuwek. Ngene apa nggih? Urip digawe slow, urip rasa sepaneng. Rano kue aku seneng urip rasa sepaneng slow wong kok sithik-sithik nesu marai penyakiten nggih napa nggih resepi wong sehat pengin sampean tak kei resepi wong sugih pengin napa mboten biagiae wong larat-larat kuwi resepi wong sugih nek sampean njaluk ijazahe tanglet Gus Ali. Tapi nek ijazah kula resepi wong pengin sugih niku kula pun membuktikan. Wong nek cepet sugih niku syaraté mung siji. Nyambut gawe rina wengi mangan njaluk tanggane. Pak jamin 10 tahun mesti digedhek karo tangga kowe. Tur ya sugih niku. Sing penting rukun karo tangga teparo guyub rukun napa to tangga tangga menika digotong lan tangga padha guyub rukun awake dhewe urip nang gone negara kesatuan Republik Indonesia dari berbagai macam latar belakang agama dari berbagai macam latar belakang suku bangsa bahasa yang berbeda-beda warna kulit sing ora padha sing penting kita satukan tekad kita satukan tujuan untuk kemajuan negara kesatuan Republik Indonesia. Maaf ya selawat NKRI selawat taubat masuk tapi kita tanggung pun tapi ya rumah ini tinggi ini tanggung pun lah kita itu juruk padah lo mai ngopo-ngopo dielok ini lo gitu Wahidiyah melo anu melo tanggung pun lah niku kancok lo sekolah SD saes tu yuk ngerti kan saes tu hak demi Allah ini tonggok lo main juruk bumlengan kecamatan Pitu nih sekolah SD bareng pulau tau gak munggah setahun deh berarti ngerti udomu niki anakmu melu endo dua kiki melu berat melu tonggok pulau nih gue dewi kita gini baca bro gantan jadi ki wah ikhlas nih gue sing lanang tukang Thank you.
Allah.